Sugeng pinanggih kaliyan renungan padinan Ki Prantara Setu Legi 15 Maret 2019 kacawisaken dening kula Yono saking Pepantan Bolokerto. Waosan kapthik saking Filipi 3 ayat 17 dumugi Filipi 1 ayat 1 ingkang mekaten surasipun. Lembaga Alkitab Indonesia paring jejer pitutur marang pasamuan. Para sedulur, padha nulodo marang aku lan gatekno wong kang lakune padha kaya aku kabeh, kang padha dadi tulodomu. Awit kaya kang wis kerep banget tak gandhakake marang kowe kabeh, lan kang saiki tak pratelake maneh kelawan nangis. Akeh wong kang uripe dadi satruning salibe Kristus. Wakasane wong-wong iku nemai karusaan, kang dadi alahe yaiku wetenge, kang dadi kamulyane yaiku kanistane. Pangangen-angene mung tumuju marang perkara kadonyan. Sebab kita iki wargane swarga lan saka kono uga kita nganti-anti Gusti Yesus Kristus kang jumeneng juru wilujeng, kang bakal nyantuni badan kita kang nista iki temahan dadi madha rupa karo sarirane kang mulya, manut panguwase kang bisa nelukake samubarang kabeh marang panjenengane. Awit saka iku sedulur-sedulurku kang tak tresnani lan kang tak kangeni, kang dadi kabunganku lan makutaku, padha disantosa ana ing Gusti, he sedulur-sedulurku kang kinasih. Ondine jejer pasinaon utawi renungan kita nggih menika nulodo lan patuladan. Para kadang kinasih, saben tiyang mestinipun gadah tiyang utawi tokoh ingkang dados idola. Sae punika tokoh wonten ing cariyos punapa dene secara langsung utawi saben dinten sesarengan biasanipun tiyang utawi tokoh idolanipun punika. Pakesanipun dipun tiru, sae patuladan gesangipun, model rambut, rasukan punapa malih cara gesangipun. Para kadang kinasih, punapa ingkang dipun tindakaken dening tokoh idolanipun punika badhe dipun tiru. Kanthi mekaten, awit karana niru utawi neladani saking tokoh lan tokohipun punika kirang sae, pramila boten sekedhik tiyang dados awon awit niru patuladan saking tokoh-tokoh kala wau. Lan kasaungsulipun boten sekedhik ugi awit karana patuladanipun tiyang punika dados sae. Saking waosan kita kala wau, nyerat bilih Rasul Paulus nyuwun dumateng jemaat ing kitha Filipi supados nyonto dumateng Rasul Paulus ingkang sampun paring conto gesang ingkang sae. Kanthi nulodo utawi nyonto dumateng tokoh-tokoh punika saged mbekta ewah-ewahan ing pagesangan kalebet menawi kita punika gadah idola. Nyonto babagan iman utawi karwanen saha nyawisaken diri dados patuladan dhateng sesami punika perkawis ingkang sae sanget. Kanthi mekaten kita boten namung nulodo kemawon, nanging ugi dados patuladan ingkang sae ing pagesangan patitenan kita. Amin. Pitakenan kangge penyeraos kita ing wanci menika ingkang setunggal, punapa kita sampun nulodo dhateng tokoh ingkang tepat sae cara gesangipun lan karwanenipun. Kaping kalih, punapa kita ugi sumadyo nyawisaken diri dados patuladan ingkang sae dhateng sok sintena kemawon.
Semoga kita ndedonga. Gusti Allah kawula, mugi paduka paring kekiyatan dumateng kawula sedaya supados kawula saged nyonto dhateng tokoh ingkang tepat, ingkang punika saged paring conto dhateng kawula satemah gesang kawula saged mindak sae. Lan mugi-ugi kasagena kawula sumadyo dados patuladan paring conto dhateng sok sinten kemawon. Matur nuwun Gusti. Amin.